Gak aku gak cukup sama delok tok. Lho mana Bang Ben gegere kata difoto. Mari ngono, Bar. Lah iya. Warni kok ngarepe lho, warni. Apa buke konten kok eram to? Macet. Lah di nang tuh benar sono kan ana sing gunung. Lah guys, aku lagi kerja. Ora sono to. Kerja apa? Iya. Arep jalan. Wah, anak YouTuber barang kene. Terus kono tok. Ya sampean kok. Sok kono mak sampean. Palek kok kene tok gede mang. Kono lho palek. Tengah kok ngarepe lho. Kok juragane ki lho. Dhewe ki lho. Ndas ngene turanu. Kok mlorot tok lho. Mamake ki lho sing anu lho. Ya to, apa kurang penggawean kowe iki? Ki borongan barian lho. Sawahe Mas ini. Sawahe. Sawahe. Kalau sing ayu-ayu kalau mak video sing ayu-ayu kalau gadek. Dulu ana sing ayu gadek mak. Yo sing supete to mak yo sing ngene yo gawe gitu. Yo tak yo ya. Kok kurang penggawean rada penggawean berarti. Di sini yo jo. Katut. Ono sing nom-nom kalau dikat lho wis tuwek iki. Met. Iya. Kalau sing nom-nom lho. Dengar mah HP dikawal. Sawah nyar. Nyar bar panen bako nane. Sampeyan mergawe apa to? Wes, Torat. Praya aku urung jemput gawe aku. yo disuwi-suwi to sampean nang ning kene ganti rono. Nika lho. Iya. Kok romenane wong. Ya antok iki direbokno. Ya. Lah iya. Milih pancene. Sampean oleh dhuwit to? Duh, lak yo terus ning kene. Yo arep berangkang ki lho aku. Kalau Mbah Tini kok lho, kalau Mbah Warni ngarepe. Ya, Des. Wah, foto sing lemu ya. Konten. Naik to lah. Bangune akeh. Piye lho? Kis. War. War. Pangene. Halo guys, saya lagi kerja guys.
wani Yanti nih. Yanti cok. Wartawan. Sama nih apa konten? Wah, balik. Lo mah tengok jalan dulu lah lu. Wes ta. Itu ada prek kan Lho, lho, sampe lah lu. Engko senene pamen gak njabuti